Iku dasi ono dasi pak ane gundul lo pura gue. Bang gue elem gue. Hah? Gue elem. Gue elem. Loh, lo terus. Kamu masih juga kopi tak kobong kompor gue. Gak nyelok bomba. Orang malah bocah metu. Bocah metu. Yang hati pok ndak di gue nek lagi ngono pas tekno anak am turu tenan ndak didungokno malah dadi cerita nang sekolahan. Lha kok bocah iki. Eh. Iku lapo? Mlebu mae wong. Bojoku penek omah langsung mbok leboni kuwi. Bojomu ora ono. Eh, lawangmu mengko bojomu ora ono. Lah iso lawangmu ora ono bojomu mengko. Lah, ku mbok leboni. Aku udah mulai mlebu. Dijung sik kursine. Lah, ngene iki nggekno penggen opo? Wong iki kowe takon dijung kursi are. Ini tidak ya kepenak. Berono kudangan lebih ke sini bertiga. Mami pegabah. Kopi lah. Apa nak lah? Kopi. Kopi kau betinol lah yo. Eh, kayak nak kopi sih, mu tak ceritani nabi. Lah, nabi apa sih? Nabi berapa lo? Nabi Khidir, Nabi Kutub. Apa? Nabi Khidir, Nabi Kutub. Kutub ya apa? Wah lah, racet gue serap. Anyar gue? Hah? Anyar? Matam sempol ini. Ya ceritanya nabi-nabi ini sejarah ini. Wah. Yang ini gak roh ceritanya podo kiai-kiai podo di ini paling ceritanya udah. Nah, itu ceritanya. Ceritanya ini gini. Iya. Ana ing sawijining dina, sedurunge dina Jumat, sabar dina Rebo nek ora salah. Iki ana murid cah sekolah diulang matematika karo guru. Oh, sik ah. Sadurunge dina Jumat, sabar dina Rebo. Heeh. Dina apa? Mbah yo ana sawijining dina kuwi. Iki ana murid diulang matematika karo gurune to. Lah murid kuwi saben diulang ngidoni tangan, jum terus dilapno sirae ngene. Ya guru ini kan penasaran tuh. Penasaran terus teko jam istirahat. Tanganmu mbok idoni terus mbok lapno sirah iki ben dino. Nganu Bu, kula niku ndungu teng kamare wong tuane kula jarene ndase kon ngidoni ben gembang mlebune. Lah kula mbok ulangi ora mlebu-mlebu tak didoni dilapno sirah ngono ndase iki. Iku ora ndas semiki, Cok. Dasing iku lho. Ya yes, pokoke ndas ngono jaran iki ndungu nang kamare ya nang dina kuma. Sabare dina Rebo. Durunge sabare. Sabare dina Rebo, sadurunge dina Jumat. Sabare dina Rebo. Sadurunge dina Jumat ndase diidoni ben mlebu. Kuwi. Mangel men lewe. Dia ya bingung. Iku dasi ono dasi pakane gundul lho ora kowe. Mbah nggo elem kowe. Hah? Nggo elem. Nggo elem. Berani nyeprat wae ta. Nah, iki kan lagi awalan kowe sapi ceritane, tak kok terus nopo ora kae gekno kopi sik tak terusno ceritane. Banyu unta nang banyu sikno. Banyu kran. Banyu unta lah ya. Butuh yang ngetek ngono. Iya. Hei. Wis tanggae kopi sik ya. Wis tak critani. Yo lur. Biasane iki ngono iki sing di rumah takon gekno kopi sik. Ben lancar ndak cerita. Mamae udut barang. Gendang. Nggih kopi ya. Critane nggih kopi gini. Aku kan makom. Makom. Lawak banyu sik critane. Kom tak banyu terus buai dhuwur kompor terus kan urip tak ceklekno kompore lan boso kompor tak ceklekno lho kok malah kobong komporku lho terus kamu enggak kopi tak kobong komporku lho
gak nyelok bomba. Ora malah bocah metu. Oh, bocah metu. Metu banget deh. Guru-guru dia sih didoni. Eh, ki mama perkorone. Hasilnya gue yo. Hati-hati pok ndak di gue nek lagi ngono pas tekno anak turu tenan ndak didungokno malah dadi cerita nang sekolahan. Nah, gue yang nana, gue kan sing kupingnya dia tak tutupi bantal. Inter agak lem ya. Iya. Lah gue yang nana cerita nih. Betul pun nih. Sing anak eh mau. Kentenan, sing izinnya nih boleh nih. Boleh nih ki. Saake karo mak ane jadi. Boleh nih kan lagi mulai sekolah tuh. Cukupi roh mak ane lagi digeret pak ane jam lebih juru kamar. Lawang iki dikancing kaget anaknya. Terus kok aduh aduh ah ngono suarane gila digedeg-gedeg lawang nopo-nopo. Ora dibuka-buka ngenteni suwi ngasih rong jam jare. Lah metu-metu makane lemes. Anake kan bingung enggak mbok apakno. Eleh biasa, yo ngumang lebokno helm. Perkara ngene lebokno helm sesek kumah. Iya bener. Wis ono. Ono ta cile kok ono bocah kok wis tak nggih kok bisa. Iso yo. Kan. Kok bisa. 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 Kok bisa